Dudu Gedibaling Bondo. Panglimbang 5 menit dina Setuwagi tanggal 8 November tahun 2020 kapetik saka Injil Lukas bab 16 ayat 9 tekan ayat 15. Tembung gedibal kepingin ngandhakake kahanan banget gemantung tunduk teluk saengga kakendhaleni sakwutuhe marang kang digedibali. Kapapakake jroning ira-iran PLM iki wong kang dadi gedibaling bondo yaiku wong-wong kang banget gumantung tunduk teluk kepara kakendhaleni dening bondo. Kanggo wong-wong kaya mengkene iki bondo mujudake sakabehe. Sebab kanthi bondo wong-wong iki rumangsa bisa tumindak apa wae lan rumangsa bisa nggayuh apa wae. Apa ana? Ana wae. Bendahara Kurup kang dek wingi dadi punjering panglimbang mujudake wong kang kakendhaleni bondo. Dheweke ora merdika tumrap bondo, saengga demi bondo dheweke tumindak ala. Gusti Yesus marang para murid ing waosan dina iki ngelingake supaya waspada mring godaning bondo. Bondo bisa ndadekake manungsa lali. Rikala kurang bondo, manungsa munjerake kabeh daya-daya kang kadarbeki kanggo nglumpukake bondo. Saking munjere enggo manungsa nglalekake kang paring bondo, Allah pambau reksa. Rikala kakean bondo, manungsa bingung anggone ngecakake saengga uripe dadi mubra-mubru tanpa rim. Sakeh dalaning setan kang rinunce jroning pitung kadurakan, yaiku kasombongan, kasrakahan, luduk kemaruk, laku jenes, keset kemlelet lan kanepson dadi pakulinan saben dina. Ngadepi kahanan kaya cecala uga godha-godhaning bondo, Gusti Yesus paring piwulang supaya padha kekadangan lan reroyongan karo bondo, ora dadi gedibaling bondo. Ing kene para pendherek dalem Gusti ora kudu ngasorake derajate ing sak ngisoring bondo, saengga ora kakendhaleni dening bondo, ananging kudu nguwasani si bondo. Tegese pendhet dalam Gusti bisa migunakake bondo bandane kanggo nyengkuyung ancas tujuaning urip nggayuh kamulyan langgeng. Sarene nggayuh kamulyan langgeng mono ora amung gumantung ing kandeling pangandel, ananging uga gumantung ing sepira greguti pendherek dalem nindakake pakon tresna tinresan. Mula bondo bisa mbiyantu kupiya mau. Wose pindho kanca bondo kang kadarbeki kaajak kanggo ruwang tumindak becik selaras karo karsa dalem Gusti. Kanthi bondo kang kadarbeki manungsa bisa tetulung pepodo. Kanthi bondo kang kadarbeki manungsa bisa dana weweh. Kanthi bondo kang kadarbeki manungsa bisa tumindak amal. Kanthi bondo kang kadarbeki wong bisa nganakake kegiatan-kegiatan karitatif kanggo nyengkuyung karaharjaning urip. Dek wingi ndak kandhakake menawa bondo mono ora amung arupa dhuwit lan barang wae, ananging bisa arupa daya-daya kang kaparingake Gusti minangka kantining urip. Para tresna pelem kinasih, manungsa ora bisa ngabdi Allah lan bondo kang jroning kitab suci sinebut mamon. Tegese manungsa ora bisa ngebodi uripe kanggo mburu bondo sekalian tuhu ngabdi ing Gusti. Nanging manungsa bisa migunakake bondo donya kang kadarbeki kanggo ngabdi Gusti. Kanthi sih nugra dalem Gusti, manungsa ora bakal kekurangan sauger gelem kandha cukup marang kabutuhane. Iki banget prayoga jer panjenengane sumbering bondo kamulyan langgeng kang ora bisa kropos mring teyeng sarta ajur ing renget. Suwawi sami munjuk, kujung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit bebaya brana donya sarta pamrayogi kangge migunakaken brana donya nyengkuyung karya lan karsa dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.